Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean to, Mas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Mana? Sing wedok mi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh aku Wadah. sampean. Dalah kok duduk wayang ya. Loh, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Kayak sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. iki hilse ngene iki. Arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa dalang to? Heeh. Lek trimo dalang yo. Cangik limbuk wis biasa. Biasa, lumrah. Diganti-ganti no. Ayo. Diganti sapa? Pak Dalang. Wah. Pak Dalang. Dalem. Pak Dalang yo gandengane Bu Sinden no. Lanjut. Yo. Yo lanjut. Ya ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Monggo Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren luar biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat Malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin.
Sing jomblo muga-muga ndang entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Oh ya sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, ya. Masa munggah panggung ram. Gitu Pak, ram jaluk request maksudnya Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Salimana. Kok gimpenan luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilaki wi. Lipstik iso Dek Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah aku. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Terus piye? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki Pak Dalang Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh aku. Dalang kok duduk wayang ya. Loh, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. iki hilse ngene iki. Arep tak gawe jenjet ngarep jane iki. Piye to? Ora ya. Bisa jenjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Ya wis cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, Besok besok siang apa alhamdulillah enggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai. Ikut. Udah. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Dipangku. Ya wis dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Ndalang tenan. Aku dalang apa lo Mas? Ndalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Ngono Pak ya. Dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik, sing lho. Sing ngendi? Songo sing isine Kang. Lho. Sulukan aku. Duduk sini to. Ojo. Sini loh, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Madep sana. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki ya. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping 7 sehari jalani di pati ambantusi sirna larut
Mas. Na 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 na. Na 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 na. Apik nana-nanamu. Nano-nano. Ya Jal ya, iki engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandeg lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh iya iya iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandeg sampean omong-omongan. Oh iya iya iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Iya iya iya. Heeh. Kok iku oh iya iya iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Oh, iya. Sik tak noto. Iya iya. Ora. Daduk wing pira ae kowe. Heeh. Ada lampu yang jadi saksi ya. Iya. Heeh. Heeh. Iki nglungguhi bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Heeh. Udah ya kono. Da anu sinden wong wedoke nek ngepraki malah banter lho. Nek Sik. Terokno aku, dok, terokno aku, dok, terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Ya bar gedam lho. Sik, ya jal, dodok ngene iringane wis metu Ya. wayang loro, nek wis mandeg omong-omongan, sembarang wis bahas apa. Ya. Ngagem niki napa niku? Oh. Sakmene ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wis. Halo. Sapa? Wis kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ya ki mic. Aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, ki. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. iya. Dok. Sik, guys. Ngapa? Anu ki media ki lho, sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus Ya, ya. konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Ya, dijabut. Sik Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus ngono apa ya enek wong tanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Omong-omongan aja. Loh. Heeh. Bune. Wedah, bune ada. Ya apik terus. Kan lemak nih. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagusnya. Terus bahas apa? Di luar panggung bahasanya jel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Teng. Terus.
Kowe makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mikir cilik ya. Mik cilik. Iki pakne makme. Ah. Oh iya Bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah. Didulang no, Oh, didulang. Ya ampun. Hei! Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya. Sing dibahas kok Piye neh, Mas? bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Heeh. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane. Nih, Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to pakne. Ora nek ibune. Ketoke wis gak sayang mbek aku to pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange iki lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Udah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Bentak cek tok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, barang dicet centang ora jane ngono kuwi iki. Wes. VC karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegawa rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, wong tak kon dalang kok. Lah jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis. Remuk. Munggahne Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo Pak Eko. Heeh.